kabare anak-anakku sedaya? Alhamdulillah, mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan, kesempatan, saha kenikmatan saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Wonten ing mriki pelajaran basa Jawa ngancik wonten ing bab enggal yaiku bab loro. Wonten ing bab loro awake dhewe arep nyinaoni bab teks piwulangan serat ulang reh pupuh pangkur. Wonten ing bab loro duweni kade utawa kompetensi dasar 3.2 menelaah teks serat piulang ulang reh pupuh pangkur. 4.2 menanggapi isi teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Salajengipun yaiku tujuan. Tujuannya yaiku 1. Siswa mampu membaca atau menembangkan teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. 2. Siswa mampu mengartikan kata-kata yang dianggap sulit yang terdapat dalam teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Nomor 3. Siswa mampu membuat parafrase tentang serat ulang reh pupuh pangkur. Kang sekawan, siswa mampu menuliskan pokok-pokok isi teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Nomor 5. Siswa mampu menuliskan amanat atau pitutur luhur yang terdapat dalam teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Yang keenam, siswa mampu menyampaikan secara lisan isi teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Anak-anakku, sampun mangertos napa dereng ingkang dipun wastani serat ulang reh. Serat ulang reh kadadean saka rong tembung, yaiku pulang karo reh. Pulang tegese pitutur luhur, reh tegese laku utama utawa tumindak kang becik. Nah, sapa Bu sing nganggit utawa sing ngarang utawa sing nyerat serat ulang reh kuwi? Nah, sing nganggit utawa sing nyerat serat ulang reh yaiku Pakubuwana IV sing manggon ana ing Kraton Surakarta Hadiningrat. Lajeng, nah isine napa Bu? Isine ya kuwi bab piwulangan tata krama lan piwulangan ala lan becik supados kita sedaya saged nggadahi ilmu kangge urip wonten ing pagesangan menika. Nah, ana ing serat ulang reh iku duweni awujud utawa berwujud 13 tembang. Sing 11 kuwi tembang macapat, sing 2 kuwi tembang tengahan, ana wirangrong lan bisa. Nah, anak-anakku, mesti biyen kabeh wis tau nyinau bab tembang macapat. Bener, iki eneng 11. Nah, ternyata ana ing tembang macapat kuwi duweni urutan utawa proses manungsa saka ana ing kandutan utawa ana ing kandungane ibu tekan manungsa kuwi mati. Nah, urutane kepiye Bu? Nah, urutane 1 dicatet nggih. 1 Mas Kumambang. Mas Kumambang kuwi nggambarake nalika awake dhewe ana ing garbane ibu utawa ana ing kandungane ibu. Lajeng yaiku mijil. Mijil kuwi sakwise 9 wulan 10 dina ana ing kandungane ibu, mijil kuwi lair. Selanjutnya yaiku sinom saka tembung nom utawa enom. Nggambarake nalika awake dhewe isih cilik utawa isih enom. Banjur yaiku kinanti. Kinanti kuwi nggambarake nalika awake dhewe digulawentah dening wong tuwa lan diopeni
paringi ngilmu kanggo lumaku ana ing pagesangan menika. Selanjutnya yaiku asmarandana. Asmarandana kuwi gambarake nalika awake dhewe duweni rasa ketertarikan utawa duweni rasa kasmaran marang lawan jenis. Sabanjure yaiku gambur. Gambur kuwi tegese jumbul. Gambarake nalika awake dhewe wis nemokke jodoh kanggo urip ana ing alam dunya iki. Selanjutnya yaiku dandang gula. Saka tembung dandang kuwi piranti masak, gula kuwi rasane legi. Dadi ana ing dandang gula nggambarake nalika bebrayan wis kasil. Selanjutnya yaiku dharma, tegese saka tembung dharma utawa sedekah. Anggone bebrayan mujudake rasa syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa lumantar sedekah. Selanjutnya yaiku pangkur. Pangkur kuwi tegese mingkur. Gambarake nalika manungsa wis mungkuri utawa wis ninggalake bab hawa nafsu lan apa wae sing ana ing alam dunya. Selanjutnya yaiku megat roh. Megat kuwi pisah, roh kuwi roh. Nah, ana ing megat roh gambarake nalikane manungsa kuwi sedo utawa pisah saka roh lan ragane. Sabanjure yaiku pocong. Pocong kuwi gambarake nalika roh lan ragane wis pisah, banjur dipocong ngangge kain mori, banjur dikuburake. Nah, kuwi mau lara-larane 11 tembang macapat. Dadi bisa kanggo pangiling-iling awake dhewe, oh tembang macapat kuwi ternyata ana maknane saka Mas Kumambang dumugi pocong. Lajeng napa ingkang dipun wastani tembang macapat niku? Tembang macapat yaiku tembang sing anggone maca papat-papat utawa puisi tradisional Jawa sing kaiket dening paugeran. Paugeran iku napa, Bu? Paugeran yaiku pedoman utawa aturan. Nah, ana ing tembang macapat kuwi ana paugerane. Siji, guru gotra. Guru gotra yaiku cacahing gotra utawa lalik utawa baris saben sakpada. Sakpada kuwi 1 bait. Lajeng guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing wanda. Wanda kuwi suku kata ana ing saben sak gotra. Gotra wau baris. Selanjutnya yaiku guru lagu. Guru lagu yaiku dongding utawa tibaning swara ana ing pungkasaning gotra. Nah, coba gatekno ana ing tembang pangkur iki. Tembang pangkur iki berarti duweni pirang gotra utawa pirang baris. Coba dijawab. Leres. Tembang pangkur kuwi duweni 8 gotra utawa 8 baris. Banjur guru wilangane pripun, Bu? Guru wilangan sing ana ing baris siji. Cara ngitung yaiku sekar, pangkur, kan, minarno. Berarti guru wilangane ana 8. Banjur guru lagu. Nah, guru lagu mau kan tibaning swara a i u e o ne ana ing pungkasaning gotra, ana ing akhir dari kalimat satu baris itu. Jadi di baris 1 guru lagune yaiku mingkar mingkur ing angkara.
O berarti A. Jadi ana ing baris siji kuwi guru wilangan lan guru lakune 8A. Sakniki coba gatekno Bu Guru arep menehi tulodo utawa carane nembangake tembang pangkur. Sekar pangkur laras belok padat enom. Pripun gampil ta anggone nembangake tembang pangkur menika? Mugi-mugi ngenjang anak-anak sedaya saged nembangake pangkur ana ing dalem piyambak-piyambak nggih. Nah, wonten ing tembang pangkur menika wonten ing setunggal bait menika nggadhahi isi utawa kandungan yaitu kanggo medharake pitutur luhur lan kanggo pepenget utawa pangiling. Ana ing tembang pangkur iki duweni watak. Watake napa, Bu? Watake serem, kejam, nantang-nantang lan sapanunggalane. Ana ing serat Wulang Reh menika tembang pangkur dhewe duweni 17 pada utawa 17 bait. Sakniki tugas utawa gladen kangge anak-anak sedaya dipun pirsani nggih. Setunggal wangsulana pitakon ana ing kaca 14 lan 15 nomor 4, 5 lan 6. Banjur golek ana tembung-tembung utawa tetembungan sing ora dimangerteni. Saakeh-akeh mboten napa-napa. Banjur ngenjang dipun kirim wonten WA-ne Bu Lilis. Selanjutnya yaiku golek ana paugerane tembang macapat pangkur. Nggih. Sampun mangertos napa mawon tugase? Nah, ing pasinaon menika cekap semanten mugi-mugi anak-anak sedaya saged mangertosi lan paham napa ingkang sampun guru andharaken ana ing materi bab tembang macapat serat Wulang Reh Pupuh Pangkur menika. Kupat kecemplung santen menawi lepat dan pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.